Nadyan yo piye-piye takon suaramu jan. Ora cetha blas. Sayange sing nyanyi rapal. Pripun iki Pak Joko? Ning ora apa-apa. Sak bisa-bisa tetep ngaturi pundutan. Gawe nak tiasing sesama kuwi swarga. Nah, pesane Pak De. Ayo jam balas karo sapa? Kalian sinten? Bapak, yang mana Mas Gading? Oh, iki. Yang kanan. Om Keswan ki. Mas Selamat ki. Nah. Pak Selamat. Sapa? Sapa, Mbak? Oh, Mas Keswan. Kok engkes to, Pak? Selamat. Ayo. Wis kok nang isor wae. Ora terus nang isor terus gentenan. Berdiri no. 100. Kowe nyatus lho iki. Len juga cara Mbah Gareng lho, Om. Ora iso. Ngene-ngene, Pak De. Siki Mak sinyale ana catetane ra? Mboten apal e. Aku mulane kok ana ketoke ana sing ngembari aku nih kok ora krasa. Nggih, ngefan ya, Mbah. Saya kula tak anu ya manis jambu alas. Wah, nggih. Saking Bapak sinten sing mau requestipun nggih? Bapak Paijo. Bapak Paijo. Siap. Sak kamat-kamat mangkene. Nggih, sekseni janjange kene Paijo dengan sesuk. Nggih. Bakune mboten namung kagem ingkang ngersakaken nggih kagem sedaya ingkang rawuh dalu menika. Nggih. Mugi damel renaning penggalih. Wis Sampun siap wah iso duet karo Mbak Lintang. Ya sapa ngerti dadi mantuku. Kae sing mburi nyapa kae. Ora ya ping Wis kono. Sapa ngerti dadi mantuku ngono lho. Lah mau omonge, wah aku kok lahir kecepetan. Sok meneh yen kowe kon nyanyi duet ngene iki nggawa antimu bojomu kon ngombe. Ora pasah Mbah niku. Ora pasah to. Pil sapi ora mempan ya. Elo saking lemune awake. Ya, jambu alas. Kelingan manis esame terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ra klakon melu duweni duwe bojo kadang-kadang ngadak semut dan mojo dicatot Sumpah ning gede arep sehidu sehati ora bakal ganti
ngerti yen ra ngerti ra kakon duweni Ayo Keswan. Yo. jauh alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut turung rondo aja direbut Sumpaning batin yen kula tidak digawi Tekane hati ora bakal ganti Sumpaning janji arep sehidup bojo aku iki Aku wis kadung tresno nelongso rasaning ati yen aku nganti ra takon melu duweni wah ngapunten Alhamdulillah. iki malah ana iklan iki mau dadi kacau Ono iklane yo, Pak. wah wis sok ganti HP Sayange sing nyanyi rapal. Pripun iki Pak Joko? Ning ora apa-apa. Betul, ora Sak apa-apa. bisa-bisa tetep ngaturi pundutan. Nggih. Gawe nak tiasing sesama kuwi swarga. nggih Nah, betul Nadyan sekali. yo piye-piye takon suaramu jan ora cetha blas. mbok ngalem mbah ya padha-padha terus Wong kowe iki. tak alem apik kowe ora gelem belajar lagi. Ya besok Yen betul. Introspeksi ya Pak De ya. Aku jane apal, Lah kok ya mboten ora jenengan lakoni. capet-capet. Ayo wis padha ngono wae. Ku padha rapane Parane nggih nggih. sampun. Mugi gadamel renaning penggalih Nggih. kang ngersakaken sing bagus ngoten. Pancen iki lagu lawas kok. Lawas. Aku urung lair lagu kuwi wis ana. Nggih niki barengan Empu Gandring. Wis tuwek banget pokoke. Pun nggih. Nggih, Pun ya. matur nuwun. Wis kono, mbegokok neh. Waduh, iki sing jenenge ketok potensine. Nadyan kepiye-piye Mas Kiswan iki pancen ya seniman uga. Nah, nggih. Dan beliaunya juga dalang. Dalam. Nggih. Pokoknya saiki Aku rong tau dijak tapi yo. belum tahu dijak wong bojone ora tau dijak kok. Senengane. Ayo